wonten ngarsa dalem Kanjeng Prabu. Yoh, tak tompo. Aku bombong merga Patih Hastorostam nyendikani dawuhku lan bisa gawe ayom tentrem ing kraton Asahro ngeruh. Mula pakaryan sing becik dilestarekake. Mundi dawuh Kanjeng Sultan menapa ingkang sampun kawedakaken sampun paring dawuh dumateng ingkang abdi kepatihan mugi tansah kula saged nindakaken menapa ingkang dados kersa dalem Kanjeng Sultan. Yoh, gedhe pangabektimu. Prayogakna anggonmu sowan. Sendika dawuh. Ya Jeng, Nuwun Kang Mas. kepiye mungguing anggonmu ngatur para wanita ing ngerumke? Saderengipun kula ngaturaken sembah bekti kunjuk wonten Masapatiko Kang Mas. Saklajengipun anggen kula jejiban tata busana daharan ugi unjukan ugi tata kaprajuritan para wanita sedaya sampun boten ngucirani Kang Mas. Nedha nrimo Diajeng nganti bisa nata kaprajuritan wanita ing ngerum kene. Putraku Sultan Oto, nggih, kula nggih ngaturaken sembah bekti kula mriku. ya tak tampa. Mula kabeh aku wis ngerti. Yen Sultan Oto ngladi para prajurit, para nom-noman. Kabeh wis Rama priksani. Prajurit ing ngerum gambeng-gambeng prawiring yuda. Mula bab kang becik iki diterusake. Nggih, sendika dawuh. Kakang Patih Hastorostam. Sabda katimbalan Kanjeng Sultan. Pisowanan mirunggan iki aku bakal martakake marang para kawula ing ngerum kabeh. Kasinggihan injih. Pancen kraton ing ngerum ana paribasan kabeh wis kecukupan ber bondo ber budi laksana. Nanging Kakang Patih saya taun para kawulaku tambah akeh banget. Lah nek pancen dadi akeh banget, kepiye anggonku bakalake marakake kawula aku bisa ayem tentrem murah kang tanpa tinanti. Laras menawi kang dados sabdanipun Kanjeng Sultan. Punggawa utawi saking mandhaping Narapraja wonten ing Rom sangsaya mbludak sangsaya kathah. Ing kula atus kuwatos sakmangkinipun sinareng kathahing para kawula ingkang sangsaya kathah menika ndadosaken gegah. Pramila menawi kepareng badhe unjuk atur wonten ngarsa dalem Kanjeng Sultan bilih lepat nyuwun segunging samudra paksami langkung rumiyin Sultan. Yoh, tak keparengake. Menawi saking gagasan kula ingkang abdi kepatihan
kados pundi? Upamios kulawarga wonten ing rum saperangan dipun kirim utawi dipun padosaken papan panggenan wonten sak ndawining rangkah utawi ndawining kasultanan rum menika kados pundi? Yo. Aku nganti judeg anggonku mikir. Aku sakjane wis ngirim para kawula tak kon tumuju ning Pulo Dawa. Nanging saknyatane ora ana sing ngowehi kabar tekan ngerum meneh. Jadi menika menawi saking pangaraos kula sedaya kawula ingkang sampun kakirim wonten ing Pulo Dawa mbok bilih sampun sekeca kanthi mardikaning manah lajeng boten sempet boten paring kabar utawi paring dono berkira wonten ngarsa dalem Kanjeng Sultan mekaten. Ya Jen, Suling nggih, Kang. saupamane saperangan para kawula tak kirim ana ing Pulo Dawa. Piye Pram Yogam? Parang matur. Lho, Kula kinten panjenengan sampun makapen-kapen utusan kawula ugi prajurit dugi sapriki dereng wonten kabar ingkang wangsul paring kabar wonten panjenengan, Mas. Kayuginipun mbok melas dhateng kawula ugi prajurit sampun dikirim wonten Pulo Dawa malih. Awit sedanten kawula ugi prajurit ingkang pun utus utawi dikirim ana ing Pulo Dawa ngono po. injih Kowe ora sarujuk. injih Mas. Nanging saya ndodro yen para kawula saben taune cacah jiwa mundak terus. Mula aku bakal ngutus Ki Patih Hasta Rustam supaya lumarat ing Pulo Dawa. Ki Patih Hasta Rustam, Katimbalan gesang Kanjeng Sultan. seliramu kudu mampir ana ngarepane Syekh Subagir supaya njaluk iku. Anggonmu bakal lumarat ana ing Pulo Dawa, bisa keselamatan lan bisa bali menyang ngerum maneh. Wis Terang terwaca dawuh dalem Kanjeng Sultan ingkang ngabdi kepadan enggal lumarat wonten ngersani dalemipun Syekh Subagir badhe lumarat wonten ing tanah. manis panjenengan.
sampun setya nderekaken panjenengan. Heeh. Sajake kaya apa kesel lakumu apa piye, Doro? Nggih. Estunipun pancen sampun radi saya. Jalaran kula kinten disampun tebih anggenipun sami lumampah nistakaken dawuhipun ingkang kudu dikonsum. Heeh. Ya pancen aku ngestokke dawuh guru Pirikala semono. Kira-kira wis ngon kumupeng ana yen 103 dina. Nyatane bareng tekan kene yen tak sawang alas kali gunung nusa utawa pulo iku pancen katon dawa banget. Dawa banget, Bro. Kula kiyambak inggih nembe menika Heeh. nguningani kawontenan ingkang saestu dereng wonten setunggal kemawon pawongan ingkang cumandha wonten ing papan mriki. Namun Bapak mun sing pangapunten dalem. Iya, Bro. Rehning sampun boten kepetang dinten. Kaya menika nggih. Iya. Sampun boten kepetang kanthi dinten suruping surya jumuduling rembulan anjen kula lan panjenengan menika lumampah ngantos wonten ing gunung menika. Kok wonten menapa iki? Pamanggi saking abdi dalem menawi karenanipun Penemu piye? kagem nggampelaken petangan ing binjani. Karena mitra dawuhipun ingkang guru rikala semanten panjenengan pancen dipun paringi dawuh supados babat wonten ing pulo Dawa. Guru bungkus mangaji ya. Mila menapa boten langkung prayogi nami kados sang Aji Saka menika damel petangan supados sing manggihipun dados paugeran. Paugeran kula, paugeran rayi kula pun sembada ugi paugeran mbok menawi mangke kathah tiyang-tiyang ingkang badhe gesang wonten ing pulo Dawa. Malarmu padha karo sing tak pikir. Sembodo Dawuh timbalan. akeh wit sing ditandur nang papan kene wit jawawet. Lan kanggo pengeling-eling sadurunge ngrembug bab dina, Doro. Ji, Ana papan kene yen tak sawang ana gunung sisih lor. gunung nalika panjenengan sepisanan tumapak wonten ing pulo Dawa menika nyuwun pangapunten. Kawiwitan saking Iring-Kilek. Sisih kulon ana gunung sing pucuke tancah. Ana lahar, ana geni. Nggih, Lu pengeling-eling kae besok bisa disebut Gunung Candrageni. Gunung Candrageni Ji. Sing nalika akulan sliramu liwat ana geni sing metu saka kuku sing gunung sing mulat-mulat. Iya, menika Gunung Candramuka. Candramuka utawa Candrageni. Candrageni. Salajengipun Sisih lor. Sawang. Iki senajan ketutup mega ning tetep katon endah. menika Yen ora janing jaman disebut Gunung Pangrango. Gunung Pangrango. Nggih. Nggih, badhe kula mot-mot. Badhe kula mot jam. Yen disawang ana gunung sing bebanjaran wiwit kulon mengetan. Oh nggih. Sing dawa kan. Sing ndi? Oh, elak wong sing jejer-jejer nganti sak pendeleng kae gunung Gunung kabeh kae. Iya, iya.
Cetok kan, cetok suka kene cetok. Tak wani tetenger Gunung Yang atau Gunung Kendeng. Gunung Yang Gunung Kendeng. utawa Gunung Kendeng. Nggih. Mugi-mugi mangkihipun kula saged ngemut-emut kagem para sanak kadanging mangkihipun. Ora kula pitados. Kula pitados bilih wonten ing papan menika mangkihipun badhe dados papan ingkang gemah ripatwajina. Sambung karo bab nggonmu ngelikake perkara dina. Inggih, kados pundi? Malah ya senajan rikala semono Kanjeng Rama Kumpung Gojali nate ngendika yen Sang Hyang Guru nate lenggah nang Himalaya nanging sing midhake sikil sepisan aku lan kowe. Inggih, Aku lan kowe. panjenengan panjenengan ingkang sepisanan tumapak wonten ing Uludawa menika. Dina iki yen ana ngrum taune yen ora luput 430 biji 430 ing Uludawa kene Tahun ingkang kapisan. Ngatur tahun tumapak panjenengan wonten ing Uludawa menika. Kanggo ngiring-iring besuke yen to iki wis mlebu taun sing sepisah. Wis saged dibandhi brembo. dijemek dina. Betul. Nggih. Ana ngrum dina iki Mboten jalan sewu saputri. Merpeki dateng Empu Sangkala ugi anak-anak kula dulu kalan semur. Yen menika bangsanipun menapa nuwun sewu? Mangerti ya Ngger. Kula niki ingkang asma Dewi Sri. Ya dewining pangan. Nek ngaten yen menika setunggaling dewi kula ngaturaken sembah sungkem kula sang dewi. Iya Ngger. Ulun tampa mung pangestu ulun ganti kita tanpa nopo. Terus mboten ngatur dewi. Semanten ugi kula ngaturaken sembah. Sumpah kula nggih. Iya, tak tampa. Sang dewi tenanipun manah kula sawetawis kaget jalaran rikala kula mapan wonten mriki lajeng pinihan rawuh ngumumi gatos menapa sang dewi. Mangerti ya Ngger. Empu Sangkala. Waleh-waleh apa ulun nedha nrimo kita prapta ana ing tanah dawa iki. Inggih. Lajeng menapa wonten dawuh ingkang kedah kula tindakaken sang dewi. Iya. Dene mengko sira lestari anggenira mapan ana ing tanah dawa iki. Kita kudu tansah rumeksa marang bumi pertiwi. Mangerti ya, bumi pertiwi tok paculi, tok jujuki ora malah gelo, nanging kepara malah tuwa. Raja Brana uga bisa dadi waing sandang pangan. Mula mangsa Brahma anggenira
rumsa marang bumi iki. Injih terang terwaca dawuhipun Betari Dewi Sri, kula namung badhe nindakaken. Iya nggih. Betari. Iya. Ora kenyamanan jebul awak dhewe malah nyatane nampa dawuh saka Betari Sri. Sing jumbuh karo niate awake dhewe. Iki. Kulo ki ambak iki. Ora dimungut. Sak pengkere Betari Sri aku nyawang ono cahya cacah lima. Kasar. Sambung karo perkara iki yen ra kleru. Cahya iki wujud abang ireng, kuning, putih lan ijo. Tegese tejane Dewi Sri Bathara Kala Brahma, Wisnu lan Guru. Malah seksenono yen cahya lima mau kanggo patokan dina ana ing Pulo Dawa. Kagem patokan dinten wonten ing Pulo Dawa. Lajeng peranganipun ingkang monggo sepisan menawa Sri iki Kala Brahma, Wisnu lan Guru. giring-giring Sri Kala Brahma Wisnu dan Kuwi dina. Isih ana meneh kala mangsa. Tegese mangsa. Yen pineran dadi 365 dina 12 mangsa. Mangsa mau ana sing 30 dina, ana sing 31 dina. ngaten. Wis tak tulis ana ing rontal nganggo aksara ngerung. Lajeng menapa kemawon perangan sampun Sing sepisan wulan utawa sasi Kartika. ingkang monggo sepisan Angka loro Pusa. Katelu Mangsa Sri. Sasi kepapat Sita. Ing angka 5 Manggakala. Sing 6 Naya. Sasi kepitu Palguna. Sasi ping 8 Wisaka, ping 9 Jita. 10 Srawana, 11 Padrawana, ing angka 12 Asuci. menika peranganipun mangsa. Badhe kula imut-imut. Badhe kula imut-imut dawuh panjenengan. Menurut Nanging piye sebetulnya? bilih menapa ingkang sampun disuwun serat kemah menika kedahipun dipun lestareaken supados para kawula ingkang badhe ngimut-imut dhumateng paugeran menika tansah saged imut sakali. Mengko yen wis tuwuh, wis katon, wis ketinggal aksara Jawa menawa iso ditulis. Iso ditulis mengko. Iki. Kula namung ngestakaken dawuhipun Sang Guru. Semanten ugi. Saiki awake tetep ana papan kene. Mbok menawa engko ana perkara meneh sing kudu dirampungi, wis sak kloron sing dadi batihku sing mestine iso caos pambiyantu rampungi kabeh perkara. Nggih, ngestakaken dawuh, ngestakaken dawuh. Saiki sawetara aku tinggal. Oh nggih, alasan menika nyuwun pangapunten wonten pedamelan keng dereng kampung. Kula badhe nyumpami niki. Ya. Monggo-monggo di sana.
wonten ingkang krenggat. Nyuwun pangapunten. Panten sampun sawetawis dangu kula mapan wonten mriki. Namung nuwun sewu jenengan dika menika piantun saking pundi ing asma sinten? Injih dipun tepanaken kemawon kula kaparingan asma Syekh Subagir. Ing wonten pengkeran Menika adi kula. sinten panjenengan? Kula asmi Syekh Tamus. Syekh Tamus. Nggih, kula nedya nrimo matur nuwun panjenengan sekalian rawuh wonten ing papan menika senajan namung sak wonten iku. Lajeng panjenengan nika sinten? Tiyang ingkang namung sak cukup. Boten wonten sanesipun kamangka alok ing sanes wonten ing negari kula mrika. Beliau wonten ing Pulo Dawa menika boten wonten menungsa, boten wonten ingkang kiyat mapan wonten ing Pulo Dawa. Lah kok panjenengan nika malah wonten mriki ketingal ayem papanipun asri lamu. Menawi dipun tingali rak ya ngono to. Leres menika. Kula menawi ingkang murba jagat ngeparangan dhateng kula mapan wonten mriki. Pondene ingkang Sudi Mestani kula menika Mpu Sangkala. Mpu Sangkala. Mpu Sangkala. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Menawi kula boten lepat. Mpu Sangkala menika sampun pinten atus taun. Wonten ing Rom sami nyujaraken. Sami martakaken bilih Mpu Sangkala ugi ingkang asmapun Aji Saka tiyang ingkang pinunjul. Menapa leres panjenengan? Leres di sana. Kula Aji Saka ugi Mpu Sangkala. Nuwun sewu jenengan nika. Iji wau dalem sampun matur bilih kula Syekh Subagir. Kula menika nyuwun pangapunten. Kula kinten panjenengan boten badhe supe kaliyan Bapak Guru Mas Panaji. Guru ingkang kula pundi-pundi kula cecep ngelmunipun antos sapunika. Ugi ingkang paring dawuh supados kula lembara wonten Pulo Dawa menika. Napa biyen tepang kisah Subagir kalian guru kula? Iji. Sawetawis wedal kula dalasan adik kula pun Syekh Tamus menika nyuwita nyantrik wonten ngersanipun Bapak Guru Mas Panaji. Nah, ngaten kula kalian jenengan setunggal guru. Iji mbok menawi ngaten. Monggo. Nyuwun pangapunten. Monggo. Nggih. Ngatenipun dasar nglampahan menapa kemawon tundhonipun kepanggih kalian sedulur tunggal. Nanging menika sampun pinten atus taun ngendhanganipun Bapak Guru menika. Sampun ratusan taun. Nggih, Sampun ratusan taun. ingatanipun panjenengan kados sugeng paringan yuswa ingkang kados pinten-pinten. Lajeng nuwun sewu rawuh wonten Pulo Dawa menika menapa nunggal niat kalian kula menapa kados pundi? Syekh Subagir. Menika jajanipun kula namung sapiatu adi pun setan. Ayo Dik. Loko suto wae. Aslinipun rak dipun madosi Kanjeng Aji Saka menika. Nggih. Estunipun ngaten. Nggih. Adi kula pun Syekh Tamus menika pikantuk jejibah. Supados dumugi wonten ing Pulo Dawa menika supados ngresikaken retu tegesipun dados tumbaling tanah Jawa di tanah Dawa. Awit ngendikanipun Kanjeng Sinuwun Sultan Al-Gafar
wonten ing Basrah ngerum Istanbul sekunari ngendika bilih ta wonten ing Pulo Dawa menika sampun boten wonten tiyang ingkang kiyat lajeng kula dipun pasrahi supados numbali Pulo Dawa menika. Nggih. Kula rumaos bejo sanget saya subakir jalaran tetelo niat kula kaliyan niat yen meh sami. Jijik. Kula ingkang pikantuk kabegjan nika kula. Pancen aurat manggen wonten ing tanah Jawi kang dipun papani para jemisi tantri pelayanan. Jeneng kathah sanget. Kathah para tiyang-tiyang mboten kiyat mapan wonten ing kula. Pramila menika ngaten. Menika ngaten. Menawi wonten kepareng dalem kula ingkang minangka sulih salinganipun ngersa dalem Kanjeng Sultan wonten ing Rum. Nggih. Kanjeng Sultan Al-Ghaffar. Mbok India keparenga panjenengan sabiyantu. Awet panjenengan ingkang langkung rumiyin wonten ing papan menika ora mruta dhewe. Leres menika, Kakang Sesutan. Lah awake dhewe iki rak mung lagi. Nyamanipun sampun kathah para kawula ing Gabah dipun kirim wonten Pulo Dawa mboten wonten sini. Kula sagah saya subakir. Aduh matur sembah nuwun. Ing kula sampun dipun tingkakaken sesarengan makarya sareng kaliyan panjenengan. Kula nyuwun kegiatan, wimbuh kegiatan saking panjenengan. Iji. Saged kula kalian adik kula pun panus menika mangke badhe sabiyantu panjenengan. Kadang Pulo Dawa menika panjang sanget to. Lah nggih to. Mangke dipun bagi mau. Dipun perang. Yen tidak sisih mriku Kileng Kidul Ulon nggih. kula tak alon ngetan. Oh, ngaten nggih. Panjenengan kalian para kadang wonten ing mriki ingkang ndherekaken ngalentan kula ngidul ngetan. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Kyai, matur sembah nuwun. Mugi-mugi gegayuhan kula pinjen saged kalaksana. Menawi ngaten kula minangka wakilipun Kanjeng Sultan wonten ing Rum ngaturaken antum slamet. Mugi kula lan panjenengan saged pinanggih malih wonten ing papan menika saged ngrembaka tiyang-tiyang wonten ing Ndherekaken sugeng tindak saya sebagai kalian saya tamus. Nggih. Dalem nyuwun pamit. Matur pinanggih. Mongso ampun dawuh marang kowe kabeh ora tumpang sumpun menapa yo. Ya jeng garwanipun kakang sing ayu sing lemo sing gedhe irang ketok ayu
melorot kaya lintang panjeri. Nuwun kula Kang Mas. Opo kabar ing sakjroning taman ta? Saderengipun kula ngaturaken sembah bekti kula konjo Kang Mas. Tak tompo ora liwat pujo pangestu kabajra tompo wong ayu. Kasudian sedaya jejiban sampun kula tindakaken Kang Mas. Iku pancen tak arepake bisa kanggo contoh senajan awak dhewe mung wujuding demit buta sing bisa kanggo contoh ya mung kuwi wong ayu. Nuwun inggih Kang Mas. Manawi samangke panjenengan badhe nitip pripta wonten taman kaputren sedaya sampun sumawit lan ugi mobilih samangke panjenengan ngersakaken busana tunjukan jaharan sedaya sampun siaga boten kuciwani Kang Mas. Pancen sing garwa sing ngerti marang takku senajan ora ana dawuh kabeh-kabeh wis sengaja matur nuwun jeneng wong ayu sing ora bisa nglerwakake jejibahan marang pun kakang wae. Nuwun inggih Kang Mas. Nunggu sing penak lan mikir yo sing penak ora sak pikir sing babagan sing angel-angel. Kados pundi panjenengan anggenipun nguasani tiang ugi para jin setan kados pundi Sing dikarepake para lembut ora kaya dina iki lan uga ora kaya wektu iki. Senenge aku, senengipun kakang ora ngerti dewa sak dewa tengene ana ing kraton Medang Kamulyan wis ora ana sing bisa ngluwihi pun kakang. Tak ibaratake sekti mundur guna kaya dewa sak umpamane. ananging ngeten Kang Mas. Opo? Panjenengan menika dumujeng kados remen sanget. Wonten menapa Kang Mas? Gek. Gek aku seneng wong wedok rabi meneh ngono. Mekaten. Aja salah pompong nggonmu. Aja duwe sing penduga sing kaya kuwi. Aku pancen senenge tak kandhane ana sing arep. Aku seneng bisa awet bisa ngukui ana ing sadurunge lalambut iki wong ayu. Kok mekaten Kang Mas. Lah ingkang wonten kidul menika Wonten kidul kae mung piye? Aja dipenggali sing babagan iki. Aku tresnaku marang kuwi. Tak ibaratake ora bisa tak gambarake. Oh nggih matur nuwun Kang Mas. Kejaba kuwi wong ayu. Wis antara suwi. Wong kakang. Panci sampun sawetawis anggen kula nilaraken kraton Medang Kamulyan menika. Iya, Dok. Ibu wis kangen sami. Dio, piye mbahmu nderekke putriku angin-angin, Dio? Boten elang tinggal napa. Oh iya, matur nuwun. Putriku sing ayu. Putriku sing pinter. Senajan kuwi wong wadon. Tak ibaratake masak paman. Awit wektu iki lho pun kakang Kanjeng Rama mung sing bisa tak kepraya mung sira. Inggih Rama. Rikala semanten Rama dawuh marang Dewi Angin-angin kedah njagi tapel wates. Pikatuk pandunganipun Rama sedaya
tiyang ingkang badhe nyaketi wonten ing medang kawulyan menika saged kula unduraken. Bisa diundurake. Wah. Nek ngono aku ora kliru. Ora ora bisa duwe anak sing pinter. Senajan kula menika wanita. Sopo sih? Dewata Cengkar anak iki. Asing gawe. Wah, panjenengan kok. Seneng. Sak banjure piye? Sak Jadi banjure. sedaya tiyang-tiyang ingkang badhe nyaket menika sedaya sampun kula ndur. Wonten ingkang kula gabes wonten. Wah. Apa bener? Apa bener kandhane ndoromu? Nggih, Tenang. tenang. Wah. Ora mampir-mampir. Oh, Ora digodho marang sak wijining wong. Sinten ingkang pantun nggodha kula lho. Kasunyatanipun tiyang ingkang gambeng-gambeng menika kawon sedaya kalian kula. Pancen. Kuwi ora grumung putri, tak anggap wakil bupati. Ayo. Sapa meneh sing bisa ngembati negara? Aman ora mung yo. Menika prangalan kula sampun pinados dumateng kula. Anggen kula nyebut jejibahan menika nggih kendang kados kersanipun. Senajan aku Kanjeng Rama ya bisa ngandhakake matur. Lembut. Monggo. Monggo kuwatur renggah. Monggo. Putriku sing ayu angin. Injih kados pundi Rama? Awak dhewe sak juling rembukan ketok ana tamu kang nyolowat. Coba Nyun sewu pisan. Nggih. Boten ateges kula menika tambur dumateng panjenengan ananging niti ageman panjenengan menika sanes kawula wonten ing medang kawulyan menika. Itu bangsane Jim Tipan Perayangan sing papan kuwi. Injih. Ani panjenengan kok saged lumebet wonten ing kraton medang kawulyan menika? Aku diparingi kuwasa dening Jawata. Aku iso nyawang kowe-kowe kabeh. Boten dalem sewu. Jeneng Tumpu Sangkala. Oh, ngaten. Rama, menika ingkang nami Empu Sangkala. embusang Injih. isan. Rama nyang badhe murga monggo. Oh, Injih. coba tak kurbani duwe karep. Injih Rama. Isana Inggih. pun aku ora ateges tambuh marang kowe. Oi. Aku iki laku kotak. Kuwi bisa mlebu ing kraton pedang apaan iki terus. Tegese bener untuk pada papan kene aku pedang ngamul. Ora ono siji ora loro ya aku iki. Judule Prabu Dewata Cengkar. tegese ora luput untuk kraton papan. Bul medang ngamulan kraton kajiman di akeh ora prajurit itu rasa siji. Dewata Cengkar. Oh, Tak matur ning mbok menawa ku yen gawe kagetku yo. oh, ora. Lha matur. Padha-padha. Babagan matur monggo. Apa sing dikersakake yo parep nuwun bondo donya. Kanggo monggo. Sing kuwi aku ora. Main. Wiwit dina iki sesuke lan sasi-sasi tak. Kuludawa bakal dipanggoni dening para manungsa. Piye? Manungsa lumrah kaya dene. Piye? Kuludawa bakal tinggoni
menungso lumrah kaya aku. Piye? Sapa jenengmu? Empu Sangko. Empu Sangko. Apa wis serep nyawamu? Kowe nantang karo sakwijining jin. Apa wis dipikir dhisik nggonmu kondo? Kabeh wis tak pikir mergo yen menungso bumi dawa isih kanggonan jin berkasaan kaya kowe ora bakal tentrem kuwi. Piye? Sagu apa ora ninggalake papan kene? Kanjeng Rama, Krungu. menika wonten tamu kok saenake dhewe anggone. Krungu. Nggih Apa sampun. sing dikandhakake? Sampun Rama. Hai, ora ngerti nek Prabu Jaya cengkat. Najan kowe kaya ngopo kan kabeh para wadya balamu aku ora. Tetep tak kukui. Gerak mudil wonten sengkang medang kamulana gani Dolumu, dol bagus. raseksa sing tanpa Bela apa? tingkat papan Aduh. Rasmi ora jodi. Iki papan dunung aku. Bukti minggato mencoba ayo tutup Parah! Sekat! Hei! Hei! Tak gablak tak untar mana? Oh! Aduh! Oh! Rama ingkang atus atur Rama. Empusang. kepriye Kowe wani mlebu ing pergakamu. Tak ibaratake Saraya. Lan uga kowe bisa tanding marang aku tak ibaratake. Timun musuh kurit. Kowe timun aku. ora peduli kumpul wadya balamu meroyo akeh kita Yo. Nek pancen kaya aku. Ayo dikutekake sapa sing modal, sapa sing sakanmu tak ladeni Oh. Jawa to cengkak Oh! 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 Rama ingkang atus atus. Sakwise aku kowe menungso sing ora bisa tak sepele. lebih manut sakreh perintah Piye? manut sakreh perintah Aku iki besok. Medang kamulyani iki kang sampe perjalanan. Besok nompo usaha aku besok nyembah nang dalam kamu. Biras biro namano
ning pikir ning dada. Oh. Oh. As. Barang rasamu jauh tekan. Setan priprayangan iri Banaspati kabeh andane Dewata Cenggak. Karepku dina iki kudu ninggalake papan iki. Nek pancen iso butekake. Sapiro katik dayamu? Papanmu dudu ning Medang Kamulyan iki. Ana segara kidul. Aku bisa mapan papan ini. Sajak ratu kaget sang resi. Demikian mawon wonten alun yuda ning papan. Nuwun sewu. Dengan ditunggu sih. Sobat kula wonten ing mriki nampi dawuh saking pendherenipun Kanjeng Sultan Ingrum supados timbali pendherengan sang resi. Para supados sowan wonten ing Rum sampun badhe dipun paringi tandha kanjingan. Sasampunipun pendherengan saged damel pepadang tami calaken reretu wonten ing Medang Kamulyan. Maringaken napa panjenengan ingin ngasmorti Patih terus Pak. Boten klentu pandika pendherengan sang resi. Para mila sumangga kula dherekaken sowan wonten ngarsa dalu Kanjeng Sultan Ingrum. Nggih, yen kula beri tindak rumiyin mangke kula sumsul. Ampun kadangon enggal sumsul saged dipun Izin yen wae. Wah, perange. Perange bagusé rame sanget terus wau. Jeneng ya jeneng Sandiaga. Ampun rampung ya dados. Rangi-rangi iki. Au, kula pitados kaliyan panjenengan. Wonten jawab kula. Aku tinimbalan dening Sultan. Ikut iki. Sebenarnya dewan iki kancingan apa? Kekancingan arupi menapa ya? Mau supaya aku lenggah ning Medang Kamulyan aku piye? Bagi panjenengan sampun saged ngenggangaken Dewata Cenggak sak andhap. Oh no. Lajeng wonten dawuh menapa? Iki Napa kula dipun paringaken derek apa kados pundi? Ora. Kowe sak toron durus boto ora perlu nderek. Ora entuk melu. Napa kula kemawon piyambak? Ora. Boten. Ana barang sing cumpake coba kowe. Sik. Mengko yen aku ninggal ana Medang Kamulyan ya mung kowe. Nanging lajeng pinten dinten anggenipun badhe cenggak. Ya kudu karuan wektune sih. Yang ane antarane kula dolan terus salto waktu. Lajeng menika kula kaliyan Sembodo dipun pasrahi jagi wonten ing Medang Kamulyan. Dukung Medang Kamulyan. Elek tanpa rupa ora. Wis ngaluk aku yang Ijin. Ijin. mongko
yen dawuh ya nuwun sewu karo murid mestine Injih sak kamat-kamat kula badhe nistakaken menapa ingkang dados dawuh. engko iki bakal dawuh Nuwun sewu mereka. Lho, Salajengipun kula nuwun dawuh kaliyan kula lan semono wonten gawanen dawuh. aku ninggal dan kamulnya sing ditinggal untuk pirang tahun bu pirang olehku marang bocah kloron barang iki ya mesti wujudan iki jadinan awan lan bengi aja nganti kendhat lho ngerso marang wae Joko. Wis iki kudu iya. Ing wonten sapadhetenipun jurusan isinipun menapa? wis sakrono ora punya kok menawa engko ana dina-dina pungkasan lagi Cing, sing tak pundhut sing tak jaluk sagu kok ora saged. Kula namung istakaken saged. Pas mari dibuka ya. Nggih, istakaken dawuh. Ya wis. Aku tinggal paman kene sing bodho ati. Derekaken seketika. Derekaken anggonku nunggu utusan oning tanah Bimbo. Nanging aku wis nampa mata kita. Yen Aji Saka wis bisa ngalahake Prabu Dewata Cengkar. Lirik remen manah kula kan. Lan aku wis sarujuk yen ing titi mangsa iki aku kudu ngowahi kancingan maringi kancingan marang Aji Saka anggone bakal jumeneng ratu ana ing tanah Pulo Jawa. Kakang Patih Hasta Rustam. Nuwun katimbalan. Yo. Miturut umyake bakul sinambiwara. Yen ing Pulo Dawa sing dikuasani karo Dewata Cengkar. Dewata Cengkar wis keplayu. Apa bener ngono? Kasinggihan menapa kang dados pangdika panjenengan Kanjeng Sultan. Yo. Kasunyatanipun Dewata Cengkar sakpadya balanipun sampun kendang saking papan mriku kanthi kridhanipun Sang Resi Aji Saka.
pramila dawuh panjenengan sampun kucaken jer menika Sang Resi sampun nderek sowan wonten ngarsa panjenengan. Ya Jen, oleh mesem, oleh ndi. Yen pangajapku bisa kasembah. Coba. Mas, Ya, nderek tinggal manah kula awet sedanten kawula prajurit ingkang penutus wonten tanah Jawa. Boten wonten ingkang wangsa, Kang Mas. yo. Ora ana sing bali. Nanging saiki wis padha makarya tetanen. Ngono apa? Kasihan mekaten. Yo. Para menika salesi Resi Aji Saka. Kula panjenengan Sultan Garba. Resi Suntingan. Rumangsa bombong atiku. Sang Resi bisa ngilangake para setan jin seluman kabeh sing ana ing tanah Dawa. Kula namung tindakan sejiban saking guru-guru Musmanaju saking Kanjeng Sultan Garba. Ya. Nedha nrimo akeh menungso kang sira slamet. Mula ing titi mangsa iki sira bakal tak paringi kekancingan pinangka raja ana ing Medang Kamulan. Kanjeng Sultan kula mboten ngajeng-ngajeng ing para guru mawon semanten. Nek dalem keparing dhateng kula namung sendika. Tak keparengake maju sliramu. Kawula ing Rom Stambul Seksenana jumenenging raja ana ing Medang Kamulyan bakal tak paringi kekancingan minangka ateking raja ana ing tanah Dawa. Aji Saka Injil tampan tampani wis wae Kanjeng Sultan. sakwise tetep Aji Saka bisa sira dadi raja ning tanah Jawa sing bisa titulan marang para kawula lan bisa maturake para kawula kabeh. Kanjeng Sultan Garba kula namung nyuwun pangestu bisa jejibane kula tindakaken rancang lan diteling sami kula nyuwun pamit.
paringi iki. Sultan to Muda Wirana samapakno awit ing ngerup us kebak para kawula. Patir Kau ketimbalan Sang Sultan. para kawula lumarapna ana ing kula. Sedaya pangandika panjenengan tansah badhe kawulestaken. Wis kabeh dipundhulake. Kekanan manisar saking pasrakan Sultan. Nunggoni awan bengi nyendikani dawuhe Guru Aksa. Ing maca siji malah lunga ora koyang. Kan wis bola-bali tak kandhani. Wis ora sah. Pancen pengi luput song ndi kowe? Rekane wis suwe to iki. Sang guru ki ninggal medhang kamulan. Nek ora karo kowe sing kudu nunggu ning kene. Arep yo iso beda to, Di. Saiki aku tak tahu. Kewajibane awake dhewe iki apa? Nyendikane dawuhe guru to. Ane wis kudu ngenteni pirang taun. Iki mung wis suwe lho. Ya arep suwe ngono nek jenenge cantik, jenenge murid karo guru, ya kudu nyendikani. Aku nek kowe. Mergo kowe iki murid ning bodho. Lah kok bodoh? Ora mikir kok kowe. Saiki negara medhang kamulan sing semene ambane. Semene gedene mongko kowe ngerti seperangan wadya balan iki ya perangan jem to. Ya pancen bener. Ngono lho. Sing Adianto si ratune kuwi Dewata Cengkar wis mlayu, ane rak seperangan kawulan iki sing ning papan kene. Ane ora kula kowe rek suyo-suwe bumine rak panas to. Ngono lho. Ya panas apa adem. Kuwi jenenge cantrik. Ya kudu manut karo guru. Ora kaya kowe kuwi. Kene kon nunggoni dhewe sak wen-wen malah lunga sak wenakmu dhewe Sak iki sing perlu dipikir. apa? Kamu barang kaya ngene kok kon nunggoni iki terus apa cukup nunggoni barang iki? Ya arep ketoke barang kaya ngene mesti ana wadine to. Iki ana wadine mestine. Ning Mergane awake dhewe kan ora oleh ngerti apa sing ana aku kuwi. Yo kuwi perkarane sing aku ki ngantek sumuso ki kuwi. terus Tekan kono iki aku malah didukani. ditukani karo sapa? Karo guru. Lah yo lupa Kowe murid sing ora mituhu dawuhe guru. Nah, bener to? Wis tak dawuhi rumeksa. Jaga. Malah ditinggal tekan kene. Ya mongko karepku kuwi nek wis rampung kewajibane neng sing neng ngerum, tidak mestine ndang bali.
Pancen aku kuwi ya ora maido, pancen jenengmu ki Dora. Kula dadi wong ya tukang Dora. Ora lek perkara le Dura ki ora. Lah kepiye? Ning ngene aku ki jani kate kon. Heeh, tingon piye? Tekon karo kowe. Ya, kok Sakene tak tinggal lunga. heeh. Tak rada sak ketara lek lunga. Ya lunga makane aku ki Ayo, Bos. ngenteni kowe ora teko-teko. Engko jojo kowe buka. Wah, aku kuwi murid sing setya tubuh karo guru. Heeh. Apa sing didhawuhke marang aku ya tak tindake. Ora kaya kowe kuwi terus lunga sak Dadi kok ora pengen ngerti. ya ora. Mbok nganti kapan wae yang wis dipengen karo Ning aku ora. Terus aku kok cubi ya karo sapa? mergo sang guru ki ngendika ngene. Waton barang kae. Barang sing tak tinggalke isih kono-kono ora bakal ono kedadian apa-apa. Lha aku kok cubi iki sing kok isih. Saiki ya disawan kasih nyatane to. Barang iki ana kene nyatane ya ora ono apa-apa ning medang kamulan kene. Ya apa ora? Rumangsamu. Rumangsamu wong mergo kowe mung nang kene nunggu barang iki lha nek aku ora nganjang tekan ngendi-endi. Nah, terus ora kedadian apa ning kono? Lho, keh. Iki wis perangan iki wis akeh ana kedadian banjir. Ya toh, lemah padha ambrol. Lah Ning ning nyatane aku kok cubi. ning nyatane ana banjir ana lemah padha ambrol. Ah tekan kene ya ora ono apa-apa kok. Ah mula ora nek aku iki rak jenenge kowe iki gur mikirke awakmu dhewe ora mikirke para kawula. Lah wong Dadi wose pokok. wose. Aku pengen ngerti. Ojo. Tak kandhani ojo. Aku ngerti sak janjane kowe kuwi murid sing ditresnani karo guru. Mergane apa? Mergane nalika awake dhewe campur karo guru sing akeh ngomonge lak kowe to timbang aku. Wong kowe pancen dianggep murid sing pinter. Iya to? Ora kok perkara. Nek murid sing pinter iki kudune njunjung asmane guru. Iya to? Nek perkara ning junjung asmane guru. Yo, Aku yo junjung asmane guru. Ngono. lah terus Aku yo junjung asmane guru. lah yen kowe ora nindakake dawuhe guru jenenge apa? Iki ora perkara nindakake dawuh lan ora nindakake dawuh lho. Iya, terus Medang kamulan kuwi luwih utama katimbang barang iki. Ngono. ning ketekan. Arep kok kowe ngomong kaya ngopo wae aku tetep ora sajuk nek kowe arep berpikiran. Dadi cetek. Bodhone kowe ngomongin barang iki. Yo, pancen kuwi nganti tak koke nyawaku ora Ya. Lah iya, Kowe ketoke nyawa. nyawaku ora ikhlasake mergo barang iki mergo waktu sing diparingake nang Ora nek aku barang iki tetep tak. pancen kowe doro tenan. Iki kasunyatan barang sing ditinggal karo sang. Ya, yen ngono tegese wis nglewakake dawuhe karo guru. Tak tohi nyawaku mergo aku ora iso njaga barang iki. Ngono. Ya. Ayo. Karepku. Ayo. Sopo sing duwe duit kaya kowe omong aku. Maju. Ya, Aku pengen ngerti. Sing jenenge Senggodo iki tekan sini. ya. Ayo Kang Guru. Maju. Tambah ono iki. Ayo. Ya. Ya. Ngomong. Ya. Ya. Ayo. Ya. Ya. Pancen aku pengen tenan. Ayo, tandang meneh. Ayo. Ya. Ya. Yes. Ya. Ya. Isi terus ya. Cocok balik ke barang ora bakal balik. Sekali antaranya aku karo kowe wis ora pas bulan meneh. Yo. Aku ngandhake ora pas bener baru setyo karo guru. Tekan-tekan. Mergo kowe sing kepala kono tak ngerti. Kowe kudu mati. Ngono? Yo. Ayo tak latih. Hai, hai. Ya.
wonten kedadosan. Anak-anak murid kula boten dateng atur ngendika kula nampi lelampahan kados mekaten kalih-kalih pun sambyuh. Mbok menawi sampun pestenipun menawi cantrik kekalih panjenengan kedah sedo saking pusaka. Rikala semanten kula pancen dawuh dhateng kalih-kalihipun supados ngreksa wujudan menika warani. Nanging ugi kanthi pusaka ing wonten papan menika kalihipun sami. Dipun Seksa panjenengan sanseh subagir. Kamangka setunggaling guru ngai dawuh sampun kagungan pangira-ira. tertentuji. Lari-lari murid mesti saged dipun nanging sok si murid kesesok nganggep naik gurunipun kirang wicaksana. Gigi mongso. Nggih. Kula dawuh sebagai ngreksa menika namung kangge saron. Tegesipun Nek dipun bacaken ana sora. Ana kongkonan. Ji. Sanseh subagir Nurin ji. kalih-kalihipun gegegi dhateng adhegatipun piyambak. Ngantos tuwuh pradondi kalih-kalihipun sambi. Nanti Dota Sawala. dadi paparan gedhe. Ji. Kalih-kalihipun sami mergi sami kasektenipun sami kekiyatanipun. Nyatanipun ngelaraken jagat kanthi muspra. Padha jayane. Sami kiyatipun. Pungkasan gugur kalih-kalihipun. Monggo padha Ngantos dados wanda sakmenika kekalih. Sampun pinunjut dening Gusti. Ji. Saya subagir ugi saya tamus Nuji. kula trinyekseni kanthi prastawa menika kanthi kedadosan menika kula badhe damel pengeling-eling Kersanipun kados ingkang sampun kula aturaken kala wau. Nuji. Wujudipun wonten kalih dasa aksara. Sasedanipun cantrik panjenengan kekalih Sidura Darasan Sembodo nika kagem paugeran ing benjang panjenengan badhe ndamel aksara ngaten lho. Mugi-mugi kanthi ingkang kula damel menika mangke pangulaing budi cipta rasa karsaning manungsa dinten menika taun menika wulan menika saged dipun tulis Nuji. kangge pengeling-eling anak putu minjang nglajengaken sejarah. Saya sebagai Nuji. pramila monggo saran-saran kula dherekaken sampun kula serat wonten ing rontal wujuding aksara Jawa ingkang bungguhipun wonten kalih dasa. Oh, menika ji. Saya subagir kalian saya tamus Nuji. kula dherekaken ngendika sesarengan ngucap sesarengan aksara Jawa ingkang kalih dasa. Nuji. Kula dherekaken Monggo. Ji. setunggal kalih tiga Ji. Ana caraka